Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donamit pasang Kalimantabe tinebihno ing loduni dumawaing tawang towang cinaketno hing suka basuki J dis ha. Wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh pinisepuh ingkang nganggo mastuti dhateng pepoyaning kautaman. Konjuk medalipun para pamban-pambating praja satriyaning negari minangka pandam pandoming kawula dasih. Konjuk sangya para pandemen tresna budaya aji. Para penikmat seni ingkang sampun kesturawuh wonten ing papan menika ingkang tuhu minulyang budi. Keparenga kawula sakadang saking ngeri kanca campur saking sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju wiking saking Laladan Bandung Perjo Kecamatan Ngablak Kabupaten Magelang Hadining Tias marang miji sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya nuhuni pamundhut saking panyanggul gati nenggih daripun Bapak Agus Setiawan dalasan ibu ingkang ngeri kaljengan menika netakaken ingkang putra nenggih Muhammad Haris Saputra derek mengayu bagya awit tetakipun Dimas Muhammad Haris Saputra mugi dadosa anak putra ingkang soleh lan migunani tumrap nusa bangsa tuwin agami. Marak sowan kanca-kanca soreng warga setuju. Badhe ngaturaken langan beksan piniji konjuk panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing papan menika. Nanging sadèrèngipun keluarga ageng sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju nyuwun agenging pangapunten awit ing dalu menika boten saged bidal full personil awit saperangan kanca saking SWS Bandung Rejo nembe netepi pentas wonten ing Jepang pramila kripik gedang kripik telo sepalih badhe beksa wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang sepalih beksan wonten ing Jepang. Nanging ngampun kuatos samangke badhe kagelar beksan soreng ingkang boten kalah spektakuler saking kanca-kanca soreng warga setuju. Ingkang ari paratri kalodhangan menika badhe ngaturaken langan beksan soreng Suro Sugeng Hamir Sani. Oi. Nuwun amet soreng kang marak mangaresi saking Bandung Raja SWS kang dadya mula enggal kapyar sakno soreng warga setuju. Pratantama soreng wadya unggul yuda
siyaga pratama soreng wadya unggul yuda Siyaga pratama soreng yuda siyaga brungkat kimpul belorah harjane praja siyaga siyaga pratama soreng wadya unggul yuda siyaga pratama soreng wadya unggul yuda siyaga pratama soreng wadya unggul yuda lumaksana makito-kito ayo co hampir awur-awur co
Yo padha macul ngarep sawah temen subur yo padha kumpul aja weka bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suket aku putih rapo ora lali ngomong kabeh mati tanah desa iki kabeh lo sinawi yo padha amar suci mugi Gusti berkahi. Desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari pakoro tani padha bungah wedhuse lemu-lemu sing duwe guyang-guyu pepeke padha ngendong pelah yo padha digodhog turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu ayo kanca padha bersatu time negarane maju ayo kanca padha bersatu time negarane maju mbok ira kembange apa Sloko padha ela elo sirama menyang kutha lek oleh payung muntha macentit lolo loba wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip ayo ngibadah sloko
Gus, Man. Gus. Gus. Tikus. Gus. Kok. Adimu ya piye kok ora ngrungokne. Kus nang kene Kus, takus. Kok Gus. Intine wae, Gus. nggih Kanjeng. Intine wae Kus. Nggih. 5 menit, Yo, rada maju Ren, rada maju. 5 menit. Metu kene. Kene. Kowe jan suwen tenan. Nggih, pripun? Kon maju ki lho. Yo. Oh, kare para YouTuber. Apa? YouTuber. Oh. Oh. Foto KTP, Mas. Putuh kok kakeang pula. Kebalik. Ikete. Sing kewalik iki ne lho, Gus. Kok mburi? Yo mayar to ngomongin. Kuwi jenenge ra sopan. Selamat malam. Apa? Gus. Gus. Nggih. Intine wae, iku nanggon acara apa? Kok iso Nggih, rame? intine wak dhewe direne disuwun rene rak yo ngibur masyarakat. Masyarakat. Ya masyarakat. Ya perlune ngopo? Wali matul. Apa? Anu damel SIM, Kok gawe SIM? Gawe SIM kok nang desa kene ya nang surat izin menikah. kok iso surat izin menikah? Nek wong menikah harus supe dulu kan itu surat izin. Oh, Dong ora? so. Dadi menurut wong sing beragama Islam kuwi diwajibke sunat. Sunat itu diwajibkan. Ngono ya entuk pahala. Oh ya sunat. Alhamdulillah, bentukku bois ya. Wau tampil beda kali sunat kok. Tenan ya Oh. ning ora dimeriahke kaya Ora sah meriah-meriah. karis ngene iki. Aku cukup wae nang iringang dalan mekeke ngono kiri rak cokot rak. Bentuke rak renggek-renggek api ngono. Gus, wajibe ya kowe ndongake sik karo Mas Muhammad Karis Saputra kuwi. Nggih, dumateng Dik to. Wong tadi Dik Muhammad Haris Saputra. Panggilane sinten, Dik? Oh. Maris. Karis, kowe jajane iso maca apa ora to? Oh. Karis Saputra. Berarti jalan nggih niku nggih. Ayo ate disunatake kok. Sing gemesake. Aku ra yo ngartekke jenengmu. Nggih mugi-mugi dados bocah sing soleh, Amin. berbakti kepada orang tua. Amin. Pinter ngaji, pinter sekolah, Amin. tercapai semua cita-citanya. Amin. Pun Kowe anu ndi? Bali. Aku kok teko Bali wae. Jam tayang sudah habis. Gus, kowe ya kudu profesional. Wah, kula profesor kok. Oh, kadang nggih kompresor. Najan iki wektune sebengi nanging lho, kowe ngelingi karo para masyarakat kene aja nglumpuk nang kene. Nah, nggih Iki nglumpuk. engko aja ana satu pertunjukan meneh. Wah, rawen. Ya rame.
Mesake bapak-bapak iki. Ngopo? Nek ajeng sunat Rasul njur kepripun? Ya kuwi iso kapan-kapan kok, Jur. Nek harus hari ini. Ya mengko lebar nonton. Ora loyo. Loh, Mak, kowe aja nyepeleki masyarakat kene, Gus. Aku lan iku munggah pindho gapan Gus. Munggah. Masyarakat kene iki lho, le nggon Bapak Agus Wilin duwe gawe kuwi suket wingi-wingi. Ya do nyengkuyung. Putrane Bapak Agus. Ya. Oh, Agus niku. Mbok Pak. Oh nggih, Pak Agus niku. Yo. Ngertos sing kita kok gon kencek kancane kula Agus niku. Sopo? Gus Wer. Ora bolomu munggah rono. Nggih bola ting Bandung Kang. Niku ndrang nggih wingine ngerti kula. Sopo? Oh gondrong-gondrong e. Oh tenan lek kelek tenan yakin yo wong. Aku nek ngerti Bu Agus piye kowe. Oh ya ora apa-apa wong kira nang kene. Sing sapa? Bu Agus kuwi Mbok takoni sik garwane sing. garwane pundi? Mboten enten ta? Ya ora kok. Urung nyauri kok wis kok tenan. Mboten enten Pak garwane. Pundi? Wah, nang mburi ora apa-apa aman Pak sekarang. Pokoknya aman, rumah tangga ki aman, sip, rahasia terjaga. Soalnya juga KTP bareng-bareng. Rahasia terjaga kok kowe ngomong gomik. Ngopo iki? Gomik. Ini nek kapan-kapan nang Bandung ngajak aku ngono lho. Ah ngopo? Ya bakulan utekku ngeras temen ya. Ayo aku ki takon ngopo? Nang Bandung bakul sayur ngono. Oh, ngono. Pikiranmu apa? Ah pikiranmu apa? Pokoke manyentak karo aku. Nang Bandung kono ya tempat wisata. Di tempat wisata. Ono candi gede. Ana candine. Ana guwane. Terus apa meneh? Terus ana burunge. Apa? Burung. Guru, Burung. burung. Burung cucak rawa gemletak di jendela kuwi. Kuwi burung kakak tua. Aku kan giginya tinggal 2. Ayo. Nek kakek sudah tua ya nggak bisa ke sana. Aku iso. Yang ke sana cukup anak muda saja. Karena itu pentingnya berbeda-beda. Hanya untuk marangi pusaka. Kaya dikeris wae. Wah, kerisku sangar. Keris apa? Kiai Sogo Otong. Kos, Nggih. iki dipunggal semene sih, Pak. Nggih. Mergo kowe jono pementasan. Pementasan kuda lumping. Ya. Saking pundi? Wah, kuwi aku sing belum takon. Ah, karo nggih. Pak Agus. Saking saking napa? Saking mriki. Masya Allah. Saking mriki. Tuan rumah badhe menghibur kita. Ayo, ndang. Ayo ade nonton. Ya kok sing iki rung rampung aduh iki. Kok jur terus arep nonton bae. Nggih rampung. Ya.
Baleni nggih. Tulung, tulung, tulung. Aduh, aduh, tulung. Gus, nek tulung-tulung, kowe kudu iso menjiwai. Mlayune kudu mubeng sik. Saka kono rono. Ayo jajal, baleni sik, kowe kurang apik. Mulane nek latihan ke teko. Tulung. Tulung. Blocking rada maju sithik. Tulung. Ya Pak, tulung ya Pak. Oke, siap komandan. Tulung Pak. Pak tulung. Tulung ngoten mawon sing penting tulung ngoten Pak. Manut niku ah, berjurit kau guyu ini. Ngono, ngabak. Ngopo? Kok perjurit aku iso guyu ngopo? Mati. Entek baterene. Oh, gini iki oh biyen nganu gaweane ngene iki kok. Urip iki lho, Gus. Urip. Oh, berarti operatornya sentimen kae. Ya endut-endut ngono kae. Endut-endutan, endut-endut. Ngentosi baterai. Pakai baterai ABC. Kuat dan tahan lama. Baterai ABC. Oh, Mas sikat, Mas. Mau mengentekkan waktu ini. Baterai ABC, sehat kuat dan tahan lama. Kene nggon YouTube ku diupload aku oleh personal saka baterai ABC. Oh siap, oh Pak Satpol PP, niki Pak pelakune Pak. Kuwi Pak Hansip ya, Gus. Oh Satgas, Pak Satgas. Oh Satgas. Aku kula nggih aparat. Wah, aparat apa? Aparat penegak hukum. Weh. Hukumnya sing bingkong tak tegak-tegakke. Dadi kula rene-rene teko tegak. Tegak apa nih? Tegak lurus. Memandang yang cantik. Welah. Apa kowe iki ya aja iso mandang sing apik. Jangan kau samakan aku bagai burung yang di sana. Yang ditembak orang. Hancur saiki kowe rene tulung-tulung napa? Sing tulung-tulung kowe. Jadi ha kertase. Mau kok ngendi? Kowe kok sia-sia dumeh kuwi balane ana siji. Angger opik ora melu. Ya di ngapura sing nang Jepang opik ora kowe cuk. Kowe cukup karo aku nang Solo meneh wae. Uno kalahan. Kepiye? Sik. Ngopo? Abot. Kae lho nyantel. Kan sing cilik weh. Nggih. Sing cilik. Ora kuat kok. Aku nek gegeden ki cok mesake ibu-ibu. Ngopo? Ayo mentok tekan telak to. Kowe iki apa? Iki weh. Iya. Kowe ngopo? Ini ala kadir dur. Ini jajal.
kewale. Kewale. Sing iki kok mburi. Kowe ngrusakke seneni wong kene kowe, Gus. Iki kok dadi kok. Niki Nah, apik ngono. Ketiwasan kadang. Yo ngopo? Abot. Kok iki belekke. Kok beleke? Nyolek Agus gawake lek. Engko rambok sangoni ku. oh ora apa-apa wis bayar dhisik kok. Kaya Pak Agus ki ora wong mampu po. Durung lho. Ayo mayang ki nek ora bayaran kok nyemplungke sertifikat to. Kok nyepeleke Pak Agus wong gek lendak gawe. Oh, lek gawe wong ngene, ale nyupiti bojone meriah kaya ngene. Anake. Anake, Pak. Nek bojone supite nek rasane berbeda. Gus, Nggih. ayo. San sampun ketiwasan. Aduh, niki kubang kula. Aduh. Apa yang terjadilah. Yang dia tahu hanyalah menyambut nyawa. Ngomong apa? Niki kula orang rumput. Mangga nikah ning kene. Wow. Nek omongke sing cetha. Cetok. Yo, sing cetha siapa? Suwau. Yo. Suwau menika nek dalam bahasa Indonesia tadi. Yo, Kula itu aku ya bisa, saya juga. yo. Ngarit. Ngarit dalam bahasa Indonesia itu mengerumput. Yo. Apa ya nek ngarit ke bahasa Indonesia nih? Nyegeki suket. Terus enten niku ada. Kesuwen. Lah. Lah, Intine layak. yo. Ah iya kaya biasa nih. Weh, para prajuritku kabeh. Durung tak buka. Ayo nek buka ya nang jero omah buka nang kene sakit. Salu. Oh layak. Yes. Dumeh awan ibu sinden kok le kaya jan. Iki Bu anu mul kok pentung ibu. Wis persiapan. Beras 20 kilo. Iki Pak Agus li blonjo kan li bayar kurang yo dicatet nang kene. Di tengah hutan. Kok di tengah hutan iki? Anggo Layang sing biasane lho ndi? ora dereng ndamel dereng rampung. Biasanya nek di tengah hutan niku pada pepuntune nggih incilik niku. Bon. Adik-adik nanti nggak usah budal dulu foto bersama ngono lho. Karo sing supit. Oh, iki adik-adikku. Kok nek foto bersama karo sing supit, iras Pak Dewi ndelok tatune sing supit. Wiyosipun nangkin toko katur dhateng diko Kang Masdi Pati Rya penang sang wong bagus kang mangku bumi
Jepang sinuyudan sagung kawulanipun dasar satriya Jentara turasing Narendra yakti kabeh wae para soreng layang pangalembono saka Hadi Wijaya ning kisana bajuté mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira nalikane pinanggih putus pati kaya watake wong cuplo tanarti klap sila ambak sakti kaya ana kang luwe yen nyoto sirote kaya batu cobaton curet palat Hadi Wijaya are rakiti kakak lima kade sore berungkat impor lucu banget sore wong pintor palat wong pintor ayo Hadi Wijaya Hadi Wijaya Hadi Wijaya wong pintor among Surabrata Jayabrata imbang yen klawi wong pintor tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju Izin kepareng foto sesarengan kalian Panyanggul Gati Pak Agus Dalasan Ibu ugi Nak Mas Muhammad Hari Saputra sareng kanca-kanca sareng warga setuju. Numpak nggih. Adik minggah kuda, Bapak Agus minggah Ibu. Oh mboten. Mboten napa-napa. Mangke mawon nggih. Difoto nggih. Mangke gentosan bibar Dik Haris mangke gentosan Ibu. Pokoke ikut giliran saka siji, jarane kuat to. Miring sithik jarane. Izin matur sembah nuwun kanca keluarga besar Pak Agus Dalasan Ibu ingkang sampun nimbali kula sakadang saking rekanca sanggar pangrupa budaya soreng warga setuju. Sepisan malih yen agunging pangapunten anggenipun caos libur nuhoni pamundhut sagedipun namung mekaten tamtu kathah kekiranganipun Gojek ingkang kirang meranani wonten penggalih Bapak Agus Dalasan keluarga Sumarambah para barayat ageng keluarga masyarakat wonten ing Padukuhan Mendut Banyu Biru menika mugi-mugi
Aja tinggal carane mesake. Ya anak adike ya urung patek garing. Ije, mekaten ingkang saged kula sakadang aturaken kathah kekiranganipun nyuwun agunging pangapunten. Ampun jengkar saking sasana palenggihan panjenengan awit tasih wonten setunggal pasugatan saking